Assalamualaikum guys, kembali lagi bersama Bakul Gedang. Ya caranya ini ngetok gedang ini. Gedang apa endes? So pre gedang ini. Isine siji loro telu papat lima enam pitu bolu songo 10 sisir. Yes isine. Gedang ini. Oke. Pak Bakul ngetok iki. Hati-hati, guys. What? Ya, reh-reh. Loh, guys, gedang nih. Pendes sih, wah, ini gini ki, tak, dia aku lagi tak bokong ni, super, emang ngetak erong tundun nih, emang. Oleh pesanan kok gini Pak Bos kok Kediri jalur eneng nem tundun rehe pahu ireng tek ireng kira rawan iki sitok iki iki gas pah gawane sak mana gas ya ini kira-kira gawane yang sak meter ini di sini rolas sisir wah tak bosan gawane gawane tanan ini rolas lirang ini rolas cengkeh gawane timuran oke, sitok iki dak wani. Bisa niki. Terus iki. Apa kurang sik kurang tuwek kuwi dilungkas. Dilungkas iki. Heeh. Oh. Tolong-tolong dilungkas apa. Ya seminggu lah. Hei, gedi gedange karo wong iki. Kuat apa ora? Hah, sampai mayak-mayak ing gotonge. Ini sak meter bos sih bos. Udah nggak pendes. Si tok emang ya super, angin bau apa memang. Tapi ya rada ireng. Ngono masuk unyil. Nganggep. Dua tandan bos emang panen nih pah super super kanan gue mulai iya nes mending bos mulai guys jelali like comment dan subscribe.